Makasih ya, Dek. Aku semangatmu, aku menang. Siap, Mas. Mungkin nek urip nek senyemangati, aku tadi so fokus. Semangat ya, Dek Bindu. Kowe iki pengganggu kok wis. Ganggu piye? Gara-gara kowe aku kalah. Salah ya omonganmu ra penak. Ya ngono kuwi kedune dibales omongan ra kepenak tok is. Oh ya. Oh wedhus si. Bales iki kudune mau ora saiki. Wis kene iki kalah itu wedhus. Malah peneran to, Lek. Iso dienggo kurban taun ngarep kok. Mbek. Lek, malah sampai sampean kok timbang wedhus e nok. Mbek. Mbek. Aku dikei hadiah opo yo, Dik? Yo sasake sampean to. Wong sing duwe ide sampean lho. Mas Momon senengane opo to? Lambuh. Mosok ora ngerti. Ora. Lha apa aku ki pacare Mas Momon? Tapi kowe wis tau seneng to. Mosok ora ngerti kesenengane Mas Momon. Mbek. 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 Mas Bogang kok mbak-mbak ini? Apa kesurupan siluman etawa ya? Bertimpa alayom, alayom kambeng. Guru-guru semangatmu. Momon menang lho, Dul. Nggih, Bu. Mas Momon nggih pun sanjang. Dadi semangatmu ku yo semangate Momon. Nggih, Bu. Mas Momon nggih pun sanjang. Maune Momon iki wis ora fokus lho, Dul. Bareng krungu semangatmu, Momon dadi fokus meneh. Nggih, Bu. Mas Momon nggih pun sanjang. Ngerti ngono mbok rasa rembukan sing tak pikirke tibake diomongke Momon kabeh. Ya ampun nesu to, Bu. Biyen-biyen saiki. Oh iya, Dik. Saiki kowe milikku ya, Dik. Tapi mosok blas ra kelingan to. Kelingan apa? Senengane Mas Momon. Ora. Jan nek nesu tambah ayu. Mbok takon Vandra kono lho. Beno di. Halo, Bob. Rene Ondra, goleki Mas Bob ki lho. Jo, duwe nomere Mas Bob le. Duwe. Bapak jaluk dikirim. Lagi main lho, Pak. Alah penting iki lho. Ngarung gua apa? Aku arep jaluk kungsere dibaleni meneh. Mergo kalah.
Ya iya no. Wong kalae bapak mergo diganggu Mbak Iis kok, ora mergo kemampuane bapak sing elek. Sampean kalae ora mergo diganggu, Pak. Lah terus? Mergo kena azab. Menurut kula dipadake kaya lomba fashion week ini lho, Mas. Lah mosok Bu RT metake ya dia jilbab. Ini sehakeh jilbabe. Maksudnya, kui disesuaikan karo sing menang. Lah Mas Momon juara siji ki, arep kaya apa ya? Dia butuhnya mau pacar, Mbak. Lah mosok metake hadiah pacar. Mas? Halo penyemangatku. Engko maem yo, Mas. Maem nang ndi? Sak-sake. Lah jam piro, Dik? Bar misa yo. Aduh. Pokoke engko tak tunggu. Kenggo piye? Apa yo ngono ya? Nek saged itu lebih baik. Piye, Dik? Karepmu sampai nek iso ya ngewangi-wangi, Mbak. Oh, di bener, please. Yo wis, nek no, aku tak mulai sik ya, sesuk ketemu meneh. Kok sampean ketoke ra seneng tok, Mbak? Mbok wis tok. Wong jatahe wae dhewe-dhewe lho. Sing ngegem wis rung le. Yen apene miring ngene iki piye, Pak? Mbok menawa nonton YouTube kok. Ya kena jempolku obah-obah no. Lah yen nonton YouTube ki ora entuk jempole obah. Arep ngopo to, Pak? Jaluk nomere Mas Bob iki lho. Arep nggo apa? Protes. Ora. Lah terus? Bapak arep jaluk pungsere dibaleni khusus bapak karo Bu RT. Daripada njaluk dibaleni, mending langsung njaluk hadiah wae, Pak. Mau ora nunggoni tekan rampung to, Pak? Males kok. Mergo kalah. Asal nyuteh. Menangis tenis op. Momon. Elah. Wong kowe yo ora menang wi. Lah aku ora menang ning aku puas kok, Pak. Lah puas sing opo? Ya aku ki ora goleki juara siji ne. Lah terus? Ya aku ki mong pengen ngerantasi bogang tok kuwi lho. Selamat yo, Mas, atas juarane. Aku lek bola bali ngomong to. Kelas kuwi kelas turnamen. Dene nggur musuh wong-wong kene. Enting wae. Omongane wong nek lagi menang ki ya ngono kuwi. Lah kenyataane ngono to, Le. Yo, Mas. Pokoke iso dititeni yo. Titeni piye? Wong nek menang kuwi wis sombong. Nek kalah alasan ngeles. Lah hadiahe opo to, Mas? Perkara niki ora hadiahe. Lah apane? Harga dirine. Harga diri piye to, Pak? Ya yen kalae bapak ora karo Bu RT, ya ora masalah. Nah, kalae karo Bu RT kok. Nek kalae karo Bu RT ngopo? Lah ya gengsi no. Daremu kalae mergo digang Mbak Iis. Lah kuwi salah satune sing arep tak nggo laporan nggone Mas Bob. Oh. Loh, eh. Nomere lho ndi? Wis tak kirim. Loh, burung labu lho, Le. Ja. Ja. Wo, labu cah iki. Aku menang wingi blas ra jaga ke hadiah dodot. Wah, berarti jiwamu setengah jos no, Mas. Setengah piye to, Le? Lah wong tanggung jawabmu ora pati jos no, Mas. Yo ora mungkin no. Momono tanggung jawab ora pati jos piye? Lah kenyataane ngono lho, Mas. Sing ndi? Lalanganku ndi? Walah iya lali do tahu. Nah, itu adalah bukti bahwa Anda itu kurang tanggung jawab.
Dra, ada konser wingi iki apa? Rahasia nopi. Masa hadiah diumum ke. Ah, berarti kejuaraan sing piye kuwi? Juara siji Mas Momon. Juara loro Mas Bob. Juara telu BRT. Loh. Kok bapak iso dadi juara iki piye? Nyatane Mas Bob mlebet final. Aku dunung ora ngono kuwi. Bob kan penyelenggara lho. Ah nek ngono kuwi kan yo jenenge KKN to. Aku dunung pripun? Kudune sing juara loro kuwi dikopyok. Terus ditandingke meneh. Alah. Wong jenengan lagi mana langsung gugur lho. Ngono ndadak gaya. Aku iki mung sekedar nyai masukan. Mana yang tibu? Lah ya dolanan to. Asura. Pak, dilit wae lho. Lah wong iki wis sore lho, kuwi arep dolan karo sapa? Ya karo Cacah to. Cacah ya mestine kesel to, wong sak awan itu dolanan layangan kok. Ora. Surasa. Rasa dolanan. Sampeane urik lho, wingi delekne ora gelem. Barang saiki kalahane nyelekke sak geleme dhewe. Wingi kalah to, Bi? Lagi pertama main langsung kelipuk mi. Ngono ki mesti gayane sok-sokan ngono kae Indra. Wah, ngerin. Gayane sundul langit. Aku sih iso mbayangke kok Indra, bareng kalah langsung mengkeret. Pengen mau mengkeret ning mendelep. Nah, la iya to. Ngono kuwi aja sombong sik. Rasane nek sombong ora direstui Gusti Allah. Nah, nyatane ora sumbet to karo gayane. Gayane sak langit, aning jebule terbirit-birit. Wes kono kerewan terus kono ora apa-apa aku. Terus no ora apa? Ben kupingku abang. Amit Pak Kliwon. Eh, Gang. Rene. Rene sik lungguh sik kene. Siap. Biar sidane kowe menang. Oh, menang no, Pak. Juara siji. Boten. Lah piye to jare menang? Loh, lah nggih kula menang. Loh, lah iya berarti kan juara siji to. Boten, Pak. Lah terus menangnya iki menang sing piye? Lah genah menang kali sampeyan lho, Pak. Oh, wedhus sih. Mbek. Jenengan wau mboten nganti rampung to, Bu? Genah nganti rampung lho. Nyatane aku saka ndo. Nek momon iki menang mergo kowe. Mas Momon tetap number one. Bar kuwi mesti bocah sing gleling ya nduk. Boten, Bu. Blas. Momon iki benten kaya adate biasane. Dengaren. Kan nonton kula. Hubungane apa? Lah kan Mas Momon ngertos to, Bu. Nek Mas Momon iku kemenangane mboten mergo dhewe dhewe, ning mergo kula. Nah, ngomong apa to kowe iki? Mbok tenan, Bu, sumpah. Nek mboten nonton kula, Mas Momon mboten mungkin menang. Lah kok sing kemayu malah kowe to, Dul? Berarti sidane kowe dikalahke Bu RT to? Nggih, Pak. Jebule kowe ya kalah sebelum final. Lah kula kalah niku mergo diuriki, Pak. Mosok Bu RT urik. Senes Bu RT, Pak. Lah sapa? Iis. Lah hubungannya karo Iis sapa? Lah wong Iis niku goyang-goyang senar kula, Pak. Lah wong tandinge kuwi karo Bu RT lho. Iis kok melu goyang-goyangke senarmu kuwi piye to, Gang? Aku kita era iso ide. Ora apa-apa, Mas. Ora nesu to. Ora ya, lah ngopo aku ndadak nesu barang ki? Soale aku arep mlene ning desa, Dik. Nilik simbok ra ketelus dili. Aku jane ra pengen ngerti sebabe. Ning mergo sampean omong dhewe ning aku kan dadi ngerti. Ya arep aku ora takon. Ning aku tetep kudu kondo to. Aku pengen jalani hubungan komunikasi sing apik. Jujur, transparan. Ben ora ono salah paham.
Emang gak dia tahu salah paham? Kerep banget. Sing salah ki kowe kan. Lah wong Iis ganggu kula lho, Pak. Lah kowe kok ya pesen es. Lah wong kula ngelak lho, Pak. Kudune pas leren rak kowe iso ngombe sik to, Kang. Lah pesenmu ki mesti pas kowe arep tanding. Nggih. Lah Iis ya ora salah, Kang. Wong mbok peseni kok ya terus digaweke, terus diterke. Oh, tapi kudune dhek kan nggih ngerti to Pak yen kula lagi main. Lah wong main layangan kok no, karo nyekel es di plastik. Lah wong ngerti arep lagi main lho. Lah kok dadak kowe pesen es. Lah kok malah bolak-balik to Pak? Lah kowe iki disemu ya ora ngerti kok Gang. Pokoke kula tetep ajeng protes Pak. Mergone niki ada intimidasi yang membuat saya kalah. Yalah. Wong sing kaya bogan kuwi pancen ya ya klebu isine donya. Kok protes ki ngopo to, Jo? Ya biasalah mergo kalah. Lah karepe Pak Bogan iki ya. Jaluk ditandingke karo Bu RT meneh. Tanding mbok gari tanding. Tapi karepe iki ninggon dalam rangka konser lho. Oh, ben entuk hadiah ngono to. Ya begitulah. Loh, Mas. Sampean pun mari to, Mas. Lah wong ora lara kok takoni mari to, Mas. Sampean mulak kesurupan to, Mas. Kesurupan apa meneh? Oh, aku mau ngerti jenengan liwat to. Mbek kesurupan etawa to Mas jenengan. Mas ngawur sampean iki. Mas, sampean di nomere Mas Bob. Ada. Ambuk kula dikirimi to. Oh, aku ngerti. Sampean mesti arep pesen suket dienggo pakan. Ya to. Nggih, mengke dipangan bareng. Kok dipangan barengnya mang aku ngopo? Ah, sampean iki manusia kerbau. Enak ngopo ya? Oh ya Cok, biasanya awak dewe dolanan layangan. Pas ora dolanan layangan ini iki malah gabut. Apa layangan ya? As, mbah layangan terus sesuai awak dewe gosong lho. Ya apa nung? Ke tadi Pak Pau gosong. Oh ya apa lho Cok? Tadi apa? Pentol gosong. Arep ndi to, Pi? Arep metu sik nang omah sumpek. Sampeyan iki ngopo to? Aku mbok mojoke terus kok. Ora mojokne. Ning kahanan iki cen kudu dirembuk. Ngono e dadi seling surup kok ngene to. Ning omonganmu ora penak. Sampeyan iki ora ngerti aku wae lho. Biasane aku nak yo ngene iki to. Ning iki ndak mau keterlaluan. Ya wis. Aku njaluk ngapura. Telat. Apa yang sudah mi? Bo kae, ora cetok. Dan ni kau jeng terbudi. Bo, cari metu ngunui. Rendi le, badan terbudi pun dia jeng kulit angin mawon. Dik. Dalam. Nek dalah. Aku jodohmu ngono piye? Sing jenenge jodoh kuwi lak wis diatur karo Gusti Allah to, Mas. Lah terus piye, Dik? Mosok aku arep lari saka takdir Gusti Allah, Mas. Kan nek aku lari saka takdir, berarti aku ora nrimo karo sing wis diatur Gusti Allah, no? Berarti? Wah, sampean ki. Lah aku kurang paham to, Dik. Paham yo wis. Lah iya berarti. Tak tompo.
sedang gabut ya. Atau sedang bad mood. Lagi ngopo toh, Mas? Ora, Dan. Apa lagi ada masalah toh? Ora apa-apa. Kowe lho, Jo, tadi wong ora ngerti kanan blas. Lah piye toh? Lho, Mas Fadra kae mau lho. Ditok kaya ada sesuatu yo. Wes yo ngerti. Ayo, nang aja nganti ngerti. Lah sampean kok meh mulai harus apa, Mas? Ya dhewean to, Dik. Oh. Ya rencanaku pengen ngejak sampean tapi apa ya patut. Lah ngopo kok ora patut? Mosok iya ngejak cewek ketemu wong tua kok statusnya nggur konconan. Oh, berarti nek ketemu ibu sampean kudu ono status. Pi, sampean bali sik. Sekah. Nek carane koyo ngene iki engko ya ora bakal ono kerampungane to, Pi. Lah nek aku mulai apa ya ono kerampungane. Sampean iki piye to, Pi? Sak ora-orane lak ya digoleki solusine to. Goleki solusi apa arep mojoke aku? Wong genep sing kalahan ta iki. Oh, yo ora. Kenyataane yo ngono. Alah jenengan ae sing menangi menang bejan. Omongan wong sing ra gelem kalah yo ngono kuwi. Sopo? Jangan-jangan sampean ono kerjasama karo Iis, Bu. Kerjasama piye? Kerjasama nggo ngalahke kula. Lho, kemenangan kuwi mergo campur tangane Tuhan Yang Maha Esa. Alah, apa ora ngandel? Iki genah ana tindakan kerjasama. Ora. Iya. Is. Rene yo saiki. Ya wis, tak balik sih, Adik. Iya, Mas. Tol. Kuwi tak sawang-sawang ngok ketok mesramen iki sing dirembuk apa to? Malah guyu-guyu cah iki. Bu. Mengke kula siyos medal kali Mas Somo lho, Bu. Arep neng ndi rencanane? Ajeng tumut Mas Maman mantuk. Neng omahe? Nggih. Nggih, Bu. Aja bengi-bengi lho ya. Makasih, Ibu. Sampean mbok aja ngawur to, Lek. Ngawur piye to? Anane aku ngomong kuwi mergo ana bukti nyatane. Lah nyatane aku ora kerja sama tenan lho karo BRT. Apa ana maling kok ngaku? Berarti sing ra cetok tenani kowe. Oh, aku ra metu. Takoni, Bu. Perencanaane sampean kuwi mulus. Ora iso diusut. Lah saiki karepmu piye? Aku njaluk pertandingannya dibaleni. Megah. Loh, ya tau wedi yen kalah. Bukannya aku wedi kalah. Ning aku wis males. Ora iso. Pokoke aku njaluk pertandingannya dibaleni. Aku karo Bu RT. Njaluk nomere Bob is. Diparingi mboten, Bu. Sekak ana wae timbangane marai budak. Ndang is. Wes. Lah kok urung klebu? Nang sandal nang ndi ya? Jo. Nah, Mas Fadran lu, Jo. Oi, ngupeng yo, dosa lu ngupeng kuwi. Demi kebaikan ora apa-apa. Loh, urung terkirim lho, Is. Kiriman lewat WA wae to. Lah iki WA-mu tentang siji lho, Lek. Wah, berarti bener iki. Lho iki to, sing ra genepi kowe iki lho. Lek, centang siji ra terkirim. Mosok ora terkirim to? Lah kowe njaluk ndek paketan apa ora to, Lek? Lho ngece ya genah ora no. Ih. Golek utangan wae to, Pi. Utang sapa, Mean?
Ya Bu RT no. Alah, naone Bu RT mung ngurono arep ngutang-utang. Ya aku pekewo no. Pi, nek gagas pekewo, perkara ki engko renek kerampungane. Cara sing paling iso dilakoni ki mung utang. Jane iki bute akeh ora to? Ora akeh nek ra ndidi terus arep piye. Ayo. Tapi kula dadi ketok semruweng kok, Pak. Ketoke nembe geger kalih mami kula. Jane iki sing dibutuhke pira to, Le? Jane nggih mboten kathah, Pak. Ya ngene, Le. Delalah. Panenanku iki lagi gabluk. Lah, aku nyekel duit longgar kuwi kira-kira petang dina ngkas iki, Le. Kula mboten aja ngampil lho, Pak. Kula mung pengen cerita mawon. Ibu, Pak. Kula pamit rin. Oh, iya. Soalnya kudune wong tua nek do geger kuwi aja ning ngarepe anak. Anak ngene iki ra yo mesake anake to. Sing kudune ora mikir malah dadi mikir. Tur meneh. Aku yo pas ra nyekel duit to. Pak RT ke Solo sini. Aku hitung bulu itu. Aku 1,000 so. Cukup murah. Lah. Wis ngaku do ngerti, Cok. Ya. Jebul ning kene aku lagi iso ngerteni. Menawa kata sayang kuwi ora mung hubungan antarane wong lanang karo wong wedok. Ning persahabatan kuwi bobot sayangnya luwih gede timbangnya yang-yangan.